Dasare wong desa Sasa bebasan cedhak watu adoh ratu ning wonten blumbangipun. Iya Kakang Semar ora dadi sebab. Mengko Setyaki ben kena mancing ning kene ya ora masalah to Kakang Semar. Nggih, leres. Semanten ugi Ndara Sencaki. Sami wilujeng anggen panjenengan nderekaken sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna rawuh wonten ing sudung kula menika Ndara Sencaki. Iya Kakang Semar. Atuk pamujine Kyai Semar ora ana alangan suwiji apa. Ora liwat aku ngaturake bahasaku katur Kakang Semar. Nggih. Kula tampi boten langkung dipun prayogakaken lenggahipun Ndara Sencaki. Iya Kakang Semar, pangrasaku ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten wangsul wonten ngasanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Kadingaren janur gunung panjenengan rawuh wonten ing rampa kula menika. Mongko datan paring cecara langkung rumiyin. Mongko kawistara sumengko pengawak Bojro Andamar Sasi gita-gita anawung wigati. Umpami ing mangkeh wonten sawijining perkawis ingkang sanget wigatos ingkang badhe dipun rembak kalian kula. Kula semedya nganglungaken jangga ngilingaken Karna Ndara. Kakang Semar, wonten dawuh Ndara. Mbok menawa rawuhku ning ngarsamu ndadekake kaget penggalihmu. Mula kang saka iku ingsun mundhut pangapura ya Kakang Semar. Mboten dados sabab sinuwun monggo kula aturi paring dawuh dhateng kula Ndara. Kakang, wis pirang-pirang dina iki rasaku tumlawung ing pasuryane Kakang Semar. Lan kepengin banget daya-daya sak pejagong lawan Kakang Semar. Yen tak rasa ana sing ganjil sing dirasake dening Kakang Semar. Sebab senadyan pasuryanmu katone susah durung karuan atimu susah. Kosok baline, lamun dinulu pasuryanmu kawistara bungah, durung temtu atimu bungah Kakang. Mula kang saka iku Kakang Semar yen pancen wararkaku bener. Ayo Kakang ngendika. Kakang Semar sumedya darbe gegayuhan apa bloko. Aja mbok ndem ning jero atimu Kang. Mbok menawa sak mengko ora ketang. Sak temaku dawanemu marang Kakang Semar. Blegek gugek sak dolita mel. Umpami ing donya menika wonten nata Kresna genep kalih, kula kinten usaha Jawa menika tartemtu saya aman, saya makmur, saya tentrem. Amargi panjenengan menika nalendra sing sekti, nalendra sing mumpuni, bebasan reti sadurunge dimati. Kula selak ana tanpa guna jer nyatanipun kula menika gadah pepinginan lan pangebang-ebang Ndara. Jagat Dewa Bathara laraknan to. Ora lida jare wong adaplok. Sabanjure Kakang Semar darbe gegayon apa Kakang? Gegayuhan kula menika namung sederhana. Namung sederhana mawon. Boten muluk-muluk mung sarwa sakmadya. Inggih menika kula pengin mbangun pesanggrahan. Tata gelar mungguing lair kula mbangun pesanggrahan nanging mungguing batin kula kepengin ati kula atine para cantrik-cantrik lan karyawan lan pengunjung supados manggih ayom tata titi tentrem. Menika gegayuhan kula Ndara. Jagat Dewa Bathara. Iku kabeh gegayuhan sing luhur Kakang Semar. Lan ingsun sarujuk marang gegayuhanmu Kakang ngiras pantes ngaturke syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Leres Ndara. Mergi menapa sedaya paringipun Gusti Kang Maha Kuwasa menika menawi tansah disyukuri, Gusti bakal tansah maringi ingkang sak kalangkung kathah sinuwun. Sak banjure kanggo nyampurnake nganggone Kakang Semar sumedya bangun pesanggrahan, ingsun kudu kepiye iki Kakang? Panjenengan mboten sah repot-repot. Panjenengan mboten sah repot-repot. Cekap rikala kula berdoa, panjenengan
ngamini mawon kula sampun beres. Kula sampun lega Ndara. Oh ngono Kakang. Ning ya kuwi Kakang adat lupiya darbi ances gegayuhan sing becik mono mesti ora mrucut karo sing jeneng Pacoban Kakang Semar. Kula pun mudeng, kula pun tanggap senadyan Pacoban abot awrat rusin bebasanipun kula tetep bakal mboten mendho saking pangrerepa. Ora bakal mundur saka geguntur Ndara. Sidhem permanem tanana kang nyabawa tanana benine walang miyang ngalise mangun kaunengan katon lerwu sing duka cipta berbudi manduna raras rep sidhem permanem tanana sebawane wal ngalisik ron-ronan datanana ingkang obah samirana datanana ingkang lumampah rikala semanten ingkang kapisul pengedikanipun Ki Lurah Semar Badranaya kang pungkasan dadosaken legeg penggalipun nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna saengga ing mangke tripandhrat datan kawedaring ladi triwilangan telu pandhrat pengedikan tigang wandutring kababaring lisan kesaruharep Paseban Jawi piyak ngarsa tangkeping wuri cara kratone rikala semanten satriya gagah bidaksa raja sabrang piyak sakathing Prawadya kang padha sebone ngarsani Ki Lurah Semar dadosaken kagiat kang samya mulat teka mangro pangudiyas paraning para padya bala ingkang samya sebone ngarsanipun Ki Lurah Semar kanca piyak wedi dalan mikir ana daya Salut.
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra lumut hamrak kanggang awito dedenceng-dencengan blegek gugek sak dolita mel-mel. Ampun kininten kula mitambuh jer nyatane saweg wanuh. Nuwun sewu. Kepareng kula nyuwun prisa panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun sinuwun? Oh, Jagat Dewa Batara. Ora seru-seru sone ndak bocor disele. Awit sewu iki, awit sewu. Awit sewu aku nungkak krama ingsun iki nalindra saka kraton Paranggupita. Ingsun Prabu Kirambara Dewa. Sabanjure aku mundhut prisa apa bener kepara nyata lamun ingsun rawuh ing laladan Padukan Karangkadempel. Soane ngersane Kyai Lurah Semar Badranaya. Mboten wonten kalih genep 3. Sajuga mriki menika Padukan Karangkadempel lan kula Semar Badranaya. Oh. Kowe to sing jeneng Semar Badranaya iki. Inggih, leres Ndara. Bayo. Tak kira kowe iki ratu jebul mung lurah. Sampeyan iku ora tau ndelok wayang. Sampeyan senane mung ndelok unyil nggih to. Lah inggih kula niku namung lurah, kula lurah wonten ing Karangkadempel mriki Ndara. Wah, ayen ngono aku rasa ngaturke sembah bekti karo kowe. Mboten sah, mboten perlu. Ngoten niki mawon malah penak rasane. Saksampunipun katuran pinarak lenggah kang kanthi prayogi, kula nyuwun prisa, punapa to ingkang dadosaken darunaning penggalih sampeyan rawuh wonten ing griya kula mriki sinuwun. Nah, ngene. Ngene Kyai Semar, rawuhku sak pejagong lawan Kyai Semar iki aku sumedya nyuwun kawelasan saka Kyai Semar. Nyuwun kawelasan. Kawelasan ingkang kados pundi, Ndara? Sumurwa Kyai, negaraku dina iki lagi nampa coban saka Gusti Kang Karya Jagat, yaiku anane Pagebluk Mayangkara. Senajan durung ana pepaten, lare kala semono aku entuk wangsit lamun negaraku bisa ayem toto titi tentrem lamun to rinauhan Kyai Semar Badranaya. Ora ketamung sak siliring bawang sak suruping surya. Mekaten to sedya sampeyan menika. Iya Kyai. Mula kang saka iku ngendika apa syarat lan bebanane anggonku bisa mboyong sampeyan. Aku mung manut. Apa ngersake Mas Pricis Raja Brana? Apa kudu dijoli negara? Apa kudu dicaweske wanita? Kula kathah nemeng wanita kowe. Kula mboten wani. Gage omong Kyai. Kyai Semar. Kowe aja mung meneng wae. Gek ngendika. Apa kowe ora gelem
Apa kowe ora gelem tak boyong ning negaraku? Yen pancen ora gelem apa kelakon Karang Kadempel, tak gawe Karang Abang. Kagyatri sang kapirangu rinanggul kinempit kempit dosang retnaning bahono. Oh, iki sapa iki crak banget iki? Rada mundur. Barat. Gugu karepe dhewe Prabu Klirambara jejulungmu. Yo, leres. Sampeyan sinten Raden? Senopati Ndrawati. Kawulane Kyai Semar aku Raden Setyaki. Oh, Raden Setyaki. Ya Raden Sencaki. Raden Sencaki. Yo. Kersanipun pula-pulawan sing dadi tamu. Yen kowe ora kasembadan boyong Kyai Semar Karang Kadempel tok gawe Karang Abang, wis tok pikir kowe omong kaya ngono kuwi mau. Maksudmu kepiye kowe Sencaki? Kowe nyas karo wong Nusaja saiki ngene. Tak gawe sayembara perang, sayembarane pilih. Kasembadan sediamu boyong Kyai Semar, waton bisa nugel janggane Setyaki. Babu. Nanti papan dunane wong Bandayuda pelataran Karang Kadempel. Yo tak tunggu Setyaki. Gunging panuwun kang tanpa pepindhan kagem Ndara Setyaki. Nggih, nom-noman kaya ngoten niku sing kula arep-arep tanggap ing sasmita. Kula matur nuwun nggih Ndara Setyaki. Yo, tiba padha-padha Kakang Semar. Setyaki. Kula wonten dawuh, apik po nek ngono kuwi. Lha pripun to? Iki ning laladan ngendi? Mriku nang Karang Kadempel. Dudu negaraku to, sanes Dede. Kok kowe wani mundurke Ratu Sabram mau? Pepete kok. Jenengan wantun apa? Ora. Ya wis ben aku wae ngono kok ribet. Mboten sah padha padudon. Ndara Kresna. Piye Kakang Semar? Ndara Setyaki menika mboten lepat. Ndara Setyaki menika mboten luput mergi njagi kawilujengan kula njunjung keprabon panjenengan. Kowe dirungokke kowe. Krungu ora? Wani kowe. Niki sanes teng Ndrawati. Ya wis. Sesuk meneh karsisan dibres ngono ya Setyaki. Nggih, esuaken dawuh. Samenika mengko wae mengko nggih esuaken dawuh. Gandeng panjenengan sing miwiti nuwun sewu ngiras-ngiris kula nyuwun supados panjenengan tanggung jawab babakan menika. Ratu niki panjenengan undurake ning panyuwun kula ampun. Ampun ngantos wonten getih setetes tiba wonten ing Karang Kadempel mriku Ndara Setyaki. Siap. Lah sak menika ngaten Ndara Kresna. Ngiras-ngirus kalih lenggahan. Monggo. Sesarengan kalian kula gadah homestay. Lho apa iya Kakang? Nggih, menika enggal homestay. Iya. Mengke kula kalian panjenengan ngopi-ngopi kalih ngerokok.
Iya, iya. Kasure empuk ora Kakang? Kasure empuk kaya bokonge anu. Mboten. Pokoke penak. Kamar mandine ten jero kamar mandi. Oh, iya, iya. Beda kalih ten Kaliurang. Kaliurang niku rega 80 kamar mandi ning jaba. Angger arep nguyuh terus konangan kancane. Munyuh. Mboten menika namung guyon. Iya, iya. Kamar mandi jero Kakang. Mlebet. Kamar tidur luar. Enggak. Nggih mboten. Kamar mandi nggih tetep mlebet. Dados sampinge niku wonten kamar mandi. Lah niku wonten kamar tempat tidur. Oh, lah rak ngono Kakang. Sampeyan niku lho. Sampeyan niku ratu. Wis ora apa-apa to sedyaki pisan-pisan kowe kok. Kudu refreshing. Wong enom niku kudu metu ora ning omah mawon. Mboten napa-napa. Sakniki cara ratune nggih monggo kondur hangedaton. Iya, iya. Pun nggih niki sing gojekan pun cukup nggih. Wis Kakang. Ingkang baken mungkin Ndara Sentyaki mengke dipun kanteni Anoman. Kula mengke tak memanggil Anoman. Kersane bantu panjenengan kula ngertos Raja Sabrang niki wau mboten dhewean. Mesti nggawa kanca. Kancane mesti ayu-ayu. Wong ketok rupane ketok kaya wedokan ngoten kok. Sampun cekap nggih niki? Iya Kakang, wis. Nggih, ngaturake gungging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Monggo sesarengan kalian kula mlebet wonten homestay ingkang sisih lor. Iya, nika rada sepi. Mengke ngrokok kalih ngopi. Ning kula anu mboten pati akeh sing ngrokok. Kula niki lara jantung lho. Kanastre niku nak ngerti kula ngrokok terus nesu. Apa wong urip ning ngarep ora ngrokoke kok ora kasembatan? Apa mengkon ngenyut terus? Oh, to. Rikala semantana paripura sabdanipun Ki Lurah Semar Badranaya arsa kondur wonten ing homestay. Tedhak ira Ki Lurah Seman kalamun Cinandra tansah katon sesanti kamulyane.
matur nuwun ya iki lenggah. Ngaturake gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk wonten kasem Gusti Allah dene aku lan kowe kabeh sing padha mirsani pagelaran iki. Wektu dina iki pinaringan panjang umur sehat wal afiat Allahumma amin. Heeh. Iki tak omong sedilit kowe ngrungokke ya Nduk cah bagus, cah ayu. Iya, Pak. Mas Limbuk, Mas Gading Paukir Sena Saputra. Bungah kang tanpa pepindhan rikala semono aku entuk telepon saka dulurku lanang ya kuwi panjenengane Mas Ustad Agus Kocluk. Nyorek tanggal 14 Juni kowe selo ora Pak Mariono. Ah, kula selo Mas. Iki dikersake mayang ana ing daleme panjenengane Bapak Purnawirawan Laksamana Muda TNI Bapak Kendri Basuki MSI Han. Tanggal piro Mas? 14 Juni. Waduh, 14 Juni. Tanggal 13 Juni aku budal ning Sumatera ya Mas. Muga-muga iso tekan ngomah lah kasembadan iso nyorek tanggal terus aku mau sore lagi tekan ngomah iso sowan mrene ya. Iki dalam rangka Resto Gur Bacep. Singkatane ngerti ora Nduk Gur Bacep? Gur Bacep iki. Heeh, singkatane ngerti ora? Gur ameh. Bawal. Terus mbuh siji opo mau? Goreng bakar. Oh, goreng bakar cepat. Karang mulai ku mikir ki wis gek ndang mancing. Heeh. Kowe seneng mancing apa piye? Oh, lah kepiye, Ci? Wae nalurekke karo suwargi ramamu. Ramamu ki ya seneng mancing. Nak kowe nak umpama mancing anu ijen wae aja nggawa kanca. Heeh. Oh. Nak suwargi ki nggawa kanca. Koncone ya aku terus ya ana Evi, ana Novi. Nah, aku biasane sangu telu. Piye, Mak? Piye, Nduk? Piye? Sangu telu kancane. Sapa wae? Baron. Baron Bagio karo Bima Tetuka apa piye? Gungging panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Kendri Basuki sak keluarga, karo masyarakat ingkang lenggah wonten ing Singkon Karang Argomulya sedaya kene wis mercaya aku ki bocah ajaran. Mongko kowe iki dadi dalang sing wis mumpuni. Ya ming aku rikala semono ki nderekke bapakmu wiwit saka taun 94 tekan 2017 dadi panjak. Ngono kuwi dadi wis 23 taun karo Pak Seno Suwargi. Kowe wis tau mayang ning kene kok, Nduk? Ning kopi roteh kono kae, Mas. Jaman semono kowe bayaranmu 40 juta komplit ta kowe? Sing tok tampa ping 2,5 juta. Heeh. Muga-muga kanthi bukaan anyar ya kuwi homestay dan resto muga-muga tansah ngrembaka. Akeh sing padha rawuh ning kene, pelanggane saya akeh, saya maju, saya makmur, saya migunani tumrap masyarakat kiwa lan tengene kene. Iya, ngono ya, Mak. Ngono ya, Nduk. Iya. Dusun Singkon Karang Argomulya kene ya kuwi perbatasan antara Bantul karo Sleman. Delalah kok dalange Sleman saka Bantul. Heeh. Hak ta, Nduk? Ketok iya. Matur nuwun, matur suwun. Karo masyarakat kiwa tengene karo kanca-kanca warga laras. Iki kanca-kanca warga laras sing ngebasi dudu aku nanging kae sing dadi operator Dalang Sena Channel. Ah perkara aku karo kowe iki bayarane ora ngerti. Ming manut karo pengebase, heeh. Kanca-kanca warga laras komplit. Sindene ana 8 tur isih enom-enom kabeh, heeh. Ana sing tuwa siji ya ora apa-apa dienggo ngobong-ngobong menyan. Matur suwun ya muga-muga kanca-kanca warga laras sing munggah panggung iki rikala arep mudhun pepanggungan ya ngati-ati mergo kiwa tengen iki blumbang. Nek kurang-kurang bejane jegur malah dadi dingin. Heeh. Uga ngaturake gungging panuwun iki sing rawuh akeh banget, Nduk. Heeh. Iki mau disebut marang MC-ne umpama aku arep nyebut ngundak kleru lehku omong. Heeh. Matur suwun. Ing ngendikane panitia iki ana sik ngancani ya kuwi pepundhenmu Pak Marmata karo dulurku lanang Mas Rio Srundeng. Iya. Kira-kira wis rawuh apa durung? Nek umpama rawuh ge
diaturi munggah panggung mergo pagelaran iki ora tekan esuk-esuk, Nduk. Ngerti ora bubar jam pira? Jam pira? Bubare jam 2:15. Dadi iki acarane udu merti dusun, udu rasulan, udu. Ya muga-muga kunjuk ning ngarsane Gusti Allah. Muga-muga panjenengane Bapak Kentri Basuki sak keluarga anggone mbangun Wisma ya kuwi homestay muga-muga binerkan dening Gusti Kang Raya Jagat. Allahumma amin. Pinaringan panjang umur, pinaringan sehat wal afiat. Aku wis ndine 2 minggu sadurunge wis ngecek lokasi iki jebul wah piyayine ning atase panjenengane iki bapake Pak Kentri Pak Basuki iki piyayi ming teledak-teledok ning sugihe ora umum. Padha aku, Nduk. Aku ki yo teledak-teledok ning aku ki tetep kere. Ngenalke kanca-kanca warga laras, heeh. Karo nunggu rawe pepundhenmu Bapak Marwata karo dulurku lanang Mas Riyo Srunding. Iki sing sinden sing ayu-ayu, heeh, sing kanca-kanca nyambut gawe karo kowe, Ding. Iya, heeh, dadi karo kanca-kanca ya tetep do salaman. Ora ming kakung tok sing tok salami, sing putri barang ya tok salami. Men kena sawape. Apa meneh Bu Prastiwi kae wis nderekke swargi suwe banget. Heeh, aku rikala semono ya nderekke swargi. Aku ngomong karo Mbak Kinan, karo kowe, lek ku ngomong kowe wis gedhe. Kacukmu wis gedhe. Iya ngono. Iki saru-saru awur-awuran iki ugal-ugalan. Surat dadi ngopo? Iki akeh netizen do ngendika aja diwarai saru. Mas Gading ora saru wis saru dhewe kok. Ora tak ajari wis saru dhewe ora apa-apa kalau Mas. Belajar dhewe kok. Iya, Iki yo ngene, Pak. Piye? Iki pisanan. Aku wayangan sewengi sedalun atas ki ning kopi roteh kene iki, Mak. Iya, muga-muga kanthi anggonmu mayang ning kene terus kowe iso dadi dalang sing payu. Amin. Iso dadi dalang sing laris. Amin. Apa neruske perjuangane swargi Pak Seno, heeh. Gandeng Pak Seno dhisik sik manjaki aku, gek kowe dadi dalang, aku sesuk tak iso ya tak manjaki kowe. Tak dolopi saka mburi. Heeh, yo dikenalke sindene ya. Iya, Mak. Kenalke aku apa kowe? Kowe wae, Mak. Aku wae. Kowe udut. Heeh. Ah iya, bener kuwi. Wong tuwa iku nyambut gawe. Ning aku ya seneng karo kowe ing atase iki jan ora latihan karo kowe kok ya wis sak kamat-kamat wong aku ki ya nganu nun sewu aku ki ora iso mayang jan iki mung ngawur-awuran. Tak kenalke sindene ya, Nduk. Iya. Heeh, dicepeng mike, heeh. Sing mepet aku iki kok ketoke kok wis tau ngerti. Bocah cilik-cilik kono iki kesukaanku. Angger cilik lemu ki aku seneng banget. Nek anggur gedhe dhuwur iki bingung goleki. Matur suwun, matur suwun. Miki dicekel. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu. Naminipun? Nggih, Gladiwanuh Wulang Tepan. Ngaleman. Nama? Lah pripun to sias mboten? Jadi dong. Oh, nggih. Nami kula Agnesia Nandasari Nuring Tias. Marep dini. Alah. Delok wajahe Agnes iki aku wis terangsang. Saru. Mah kula. Ora iki mung guyon. Tapi kula seneng lho. Pripun? Seneng sarune niku lho. Wah, begini iki aku lagu mayang arep apik ora arep saru. Lah ket wau pun saru terus sih. Ya ketrucut. Mbak Agnes putrane pinten? Wah, tasih gadis kok. Alhamdulillah. Nggih, Nah, itu saya gadis alhamdulillah. berarti jenengan selak karo panguasane Gusti Kang Karya Jagat. Nggih mboten. Wong selak ngono-ngono kuwi biasane rezekine terus rendet. Ora pengene. Putrane pinten? Kalih. Lanang wedok. Jaler sedaya. Lanang kabeh. Nggih. Berarti bodho. Ora iso gawe anak wedok. Lan jenengan 3 Anakku wedok cewek kabeh. sedaya. Berarti nggih bodho. Sing bodho Bu Wahyu. Ning aku mbok menawa ana babon liya iso gawe anak lanang. Kalau kayak ulate bojoku wis jegadul.
Sesuk-esuk terus arep tak jak turu terus ora gelem. Padahal ngene ning mobile sak Kang Seni. Rampung wayangan tak keloni ora lunga aku. Nah sesuk-esuk iki arep sekolah. Matur nuwun, matur nuwun. Lenggah sakmenika wonten pundi? Wonten Sleman. Wonten Sleman, matur suwun nggih. Nggih. Sampun panggih malih kalian kula kalian Mas Gading. Nggih. Kae Nuwun. putrane Suwargi Maseno. Nggih. Nak Mas Gading tampa ya kowe mbalak job. Tetep melu Mas Gading. Arep ana undak-undakan pira aja keguh, tetep melu Mas Gading. Nggih, insyaallah. Kecuali sik mayang aku. Ngono-ngono. Matur suwun Mbak Agnes. Nggih, sami-sami. Nggih, heeh. Kayak iki kiwane iki. Bintang Kejora. Naminipun sinten, Mbak? Injih, nami kula Oriza Widyasari. Riza Widyasari. Nggih. Sampun kagungan garwa? Sampun. Oh nggih. Mas Freddy. Putranipun pinten? Kalih. Putranipun? Kalih. Kalih. Kakung nama Setri? Kakung Setri. Wah, pinter. Pinter to? Pinter. Matur suwun, matur suwun. Lenggah sakmenika wonten pundi, Mbak? Wonten Piyungan Bantul. Wonten Piyungan Bantul. Matur suwun sampun berkahi kula kalian. Sami-sami. Mas Gading, matur suwun, matur suwun. Nah, iki jejere iki anggota anyar le. Arep kowe apa aku sik takoni? Manut aku kuwi. Nek aku engko iso kecantol engko dadi masalah karo bojoku. Sing takon kowe wae. Aku. Heeh. Sing ngendi to? Kuwi kiwane Dik Oriza. Ketetekan nganune Oriza apa? Apa kuwi apa awake Oriza apa? Aja saru aku ora arep sarung, ndak ditukani Mas Rio Serunting. Takoni le. Nuwun. Jeh, monggo. Wis setelan iki misal. Wah, yo wis yo. Terus takoni genten. Bahasa Indonesia ya, Mbak? Bisa bahasa Indonesia? Bisa. Wah, yes. Gimana? Namanya siapa? Iya, nama saya Oktavia. Oktav. Mbak Okta. Iya. Alamat. Alamat rumah Alamat rumahnya Bambang Lipuro. Bambang Lipuro. Iya. Nomor teleponnya berapa? Nomor telepon. Aja le nak manut aku aja. Nak manut Pak Ono aja takon telepon karo sinden-sinden aja. Ngaruh bahaya. Oh, ngono. Golek liyane sinden wae. Oh iya. Heeh. Oke, matur nuwun Mbak Okta. Iya, sama-sama. Kiwane takoni isan kowe apa aku? Jenengan mawon. Aku. Nggih. Heeh. Lah iki wis pirang-pirang dina sing tak enteni je iki. Naminipun? Jeh, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Mbak Cange. Mbak Cange. Naminipun? Nami kula Saraswati. Saraswati. Kang Mbak Yuni, Mbak Okta. Nggih. Oh, wis ndek bojo. Nggih, pangestune sampun. Alhamdulillah wis ndek anak. Ampun. Anake piro? 3. Lanang wedok. Lanang wedok, lanang. Pinter. Wis Nggih, pinter. anake wis sekolah apa? Dalam? Isik TK. Dan nek sekolah kalih TK niku Ora napa maksudnya beda? kuliah apa wis nyambut gawe apa isik sekolah? Ki piye to? Terus saya sekolah. Oh, isik sekolah ya Nggih. muga-muga anu apa sakinah mawaddah warahmah. Injih, amin. Bangun tresno, heeh. Matur suwun ya. Sami-sami. Kiwane Sugeng Dalu, Mbak. Sugeng Dalu, Mbak. Naminipun? Nggih. Nami kula Ayu Purwolestari. Ayu Purwolestari. Sampun kagungan garwa. Alhamdulillah sampun. Oh nggih, sampun kagungan putra. Alhamdulillah sampun. Alhamdulillah matur suwun nggih. Sampun Mpun. berkah sampun. Oh, nggih. Lenggah wonten? Lan mriki. Oh nggih. Ambuk jegur blumbang kono. Lho lah kok mah galak lho, kok atos sampean. Kemambang terus pletuk-pletuk. Matur suwun Mbak Ayu. Nggih. Ayo ceket-ceket iki bintang tamune wis rawuh e. Oh nggih. Kirinya namanya? Nggih, nami kula Neti Sulandari, anake 3. Oh, mae.
Mae. Iki ya tak tunggu-tunggu le iki le. Oh, ngono to. Pripun? Alhamdulillah sehat to Mbak Neti. Alhamdulillah. Legah wonten ing minggir nggih. Nggih. Matur suwun, matur suwun. Pinara. Sesuk liya dina tak sowan merono. Nak bojomu pas usung-usung pasir. Tak nyelake sowan. Heeh. Nggih. Matur suwun Mbak Neti. Nggih. Iki sak nakoni aku apa kowe? Kiwane Mbak Neti. Jenengan mawon. Aku kabeh. Iya, Pak. Selamat malam sayangku. Walah. Selamat malam Mbak Dalang. Mbak Wahyu Krisnawati. Matur suwun. Sami-sami. Semoyo berbah. Leres. Anake Mbok Boyem. Matur suwun Mbak Wahyu. Heeh, kiwane wis entek le. Wis entek. Yo Kek. Mbak Kek Pak Marwoto karo Mas Rio. Oh, isih. Kae pojok dhewe kae sajen apa-apa kae. Kae tukang ngobong menyan. Oh. Heeh. Sugeng dalu, Bu. Sugeng dalu Prastiwi Rahayu tesih prawan omahe. Matur suwun, matur suwun. Ya kae le, kae wajib tok pepundi wong kae wis 3 jaman nyinden kuwi. Nak aja wani-wani karo Bu Prastiwi. Apa sing dadi perintah Ibu Prastiwi tok estokke. Nggih. Heeh, matur suwun. Iki pepundenmu Bapak Marwoto karo dulurku lanang Mas Rio Srunting wis munggah ning pepanggungan, ayo dibakekke katuran jumeneng. Monggo diparingi spot napa derek. Men jumeneng dhisik, heeh. Yayi si loro iki. Sugeng dalu Pak Marwoto. Lalu. Waduh, wah iki ya karang iki ning nggon angkatan laut, angkatan udara to, Le. Dadi ya kudu tegas. Nggih. Sehat Pak Marwoto. Rencana. Mugi-mugi panjenengan sehat. Amin. Sehat, panjang sehat. umur. Amin. Ora sehat ora tekan kene. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Kayak apa to kok matur nuwun? Nganu, paringipun pangandikan kalau wau. Salam. Ora usah lebay. Iki aku rawani Le. Zaman bapakmu laris aku yo meneng burine bapakmu. Ngepak Parwoto ndagele aku yo ming meneng wae. Isone sak panggung yo iki. Ya ya ora apa-apa. Nggih, matur suwun rawuhipun wonten papan mriki Pak Marwoto. Sami-sami. Nggih. Mas Rio Srunting sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Sehat. Alhamdulillah sehat. Nggih. Kowe sehat, sajake sing ora sehat malah dheke. Sehat Pak, alhamdulillah. Ya nek ndelok ora sehat ketok sinden ditakoni do anak urung. Dek iki profesine dalang apa bidan to jenenge ngger bocah. Ya ora, kuwi maksude mengenalkan kepada halayak iki. Ning nek konotasine tembunge kaya ngono ki ya berarti modus. Mboten niki tertib kok kula. Ora iso. Wong bojo kula melu mengke ndak meng geger. Apa tune Pak sing melu sapa? Nika bojo kula. Bojone kuwi. Wis sak entuk Prastiwi to kowe? Udu Serake. jejere kuwi lho. Carane entuk Prastiwi. Oh nek Yupras ki wis ket biyen. Kuwi kancane wis do ning Sangiran dekne isih ning kene. Mulane wingi Dek Waisak jane ning ditandur sing ning Borobudur Dek. Wis dadekke fosil. Nggih. Lah kula niku anu napa Iki lho, delok dalang bunek dekne. ajeng mimiti omong. Arep mimiti omong piye. Matur kalih panjenengan niku nak ajrih to Pak Marwoto. Nak kalih Mas Rio nggih. Karang Lek karo aku wani teranyak mergo sih sak leting. Lek karo kan rawani. Aku ki demit to piye kok diwedani. Sampeyan kita tembung alus ning jane ngidak rasaku lho kuwi. Mboten nyuwun ngapunten menawi mekaten. Wong kok karo wong kok wedi. Ora usah wedi. Aurane. Ya kuwi mau nyeritake biyen zamane Suwargi Maseno dekne sing ning burine. Kerep ketemu jenengan ngono lho. Nggih, leres. Iki ya bintang tamu.
Tarane dagelane tambah siji. Mulane lintas Nusantara. Oh, bagian son. Dhisik melu Suwargi. Heeh. Kuwi neng burine aku mbiyen sok nyopir. Kelingan. Wis isih kelingan nyopir. Pas karo mendem barangnya. Heeh. Lambemu tak ketak. Sopo? Nganu niku Mas Rio. Dhisik. Iyen. Saiki ngene wisan. Tobat. Galon sing anu malah ukurane gedhe. Anjir galon. Lah nek banyu putih apa ora diwedahi galon? Heeh, bener ning Pakde. Mbiyen ngono Mas Mariono ki manjaki Mas Eno, aku sing sok nyupiri mbiyen sing isih kelingan aku Joko Tebon, Mas Keswan iki mbiyen Mas Geter. Heeh, Mas Geter. Wah, akeh sih. Tunggale lali aku. Lalen kok kowe encene. Niki acara dalam rangka peresmian homestay dan resto Gur Bacep. Kagem acara menika. Gur Bacep. Gur Bacep. Goreng bakar cepat. Weh. Tegese iki apa-apa ki iso ditandangi cepet mergo sing jenenge kafe utawa rumah makan ki nek ora cepet ora enak wis ditinggal Ayo pelangane. Gur Bacep. Heeh. Gorengan goreng bakar cepat. Oh, njur digawe nganggo basa-basa luar ngono kuwi mau. Lah saiki iki sing laris juga nggo basa luar kok. Maksude? Lah saiki apa-apa ki saiki muni arep tuku wedang kopi delokon neme kopi ini nek kafe ngono kafe larang mergo nganggo basa luar. Oh, nek kopi murah. Heeh. Ning nek kafe larang. Saya satu misal banyu putih angger kuwi nembe with water. Wah, dadi larang. Larang nganggo bahasa Inggris. Berarti nek kaya aku dodol sego kucing ngono kae terus ini cat rice. Cat rice. Cat Rice nasi kucing cat rice. Nasi kucing. Utawa meneh saiki sing menek 500 nek gelem nganggo jeneng bahasa Inggris laris. Oh, Circle tofu fried surprise. apa kuwi? Tahu bulat digoreng dadakan. Nyos. Nek mangan aja lali lawuh don transparan ngono. Don transparan Jangan bening kuwi lho. Don transparan. utawa Engko nyamikane tofu smackdown. apa kuwi? Tahu genjrot. Ana meneh sup chicken father deficit. Sup chicken father deficit. Heeh. Sup apa? Sop ayam Pak Min. Sup chicken sop chicken ayam father Pak defisit minus Menu. Oh, Kuwi tegese wong kaya ngono iki wis so aku ya arep buka nganu wae melu kuwi dodolan kuwi soto chicken father religious. apa kok resi? Soto ayam Pak Soleh kuwi lho. Soto ayam Pak Soleh. Ayo bener kuwi chicken soup. Nek soto iki chicken soup sister letter. Engko kancane nosis Apa rambak Mbak. Ayo nosis sister ayo. sister. Ayo padane kaya kuwi apa chicken soup sister letter. Chicken soup sister letter. Ah, Apa? sop ayam Yusurat. Oh iya ya. Jadi nek diganti ke bahasa Inggris Internasional. ngono kuwi iki wah berarti bener tanggoku kae iki meng tukang pijet kuwi bareng saiki nang kula desa buka masas kuwi larang lho Dik. Lah iya tenan Pijet ki maune meng 50.000 saiki sing do buka masage kae meng iso 350 tekane 400 kok. Masage sapa? Tulisane kuwi lho. Kayak macane mesik. Nah, Wah angel ngomong kowe nek bahasa Inggris ki kowe titikane bahasa Inggris iso ora?
Bahasa Inggris piye? Mula wong Inggris ki irunge bangir-bangir. Mergo nek omong kuwi napase disurung nang irung. Padane selamat datang, nek ora disuruh elek, welcome, elek. Ning nek napase disuruh nang irung, welcome. Oh, cetok. Mula kerep kesedul karo napase iki irunge bangir. Wong Inggris ana sing pesek. Mergo kesedul napasmu mau. Kesedul. Oh, ora ngono. Ora kitang pesek iki jane awet urip. Kok awet urip? Lah, napase ngirit kaya kayak sepuyer. Ya ora ya pancen jatahe ngono kok. Heeh. Kaya ditanggapke, Dek. Kaya sing bayar kaya Dek. Lah kula ajeng nyelani Menyelani mawon. Mboten Mboten pentak. napa, mboten ora. doa kagem usaha menika. Monggo mugi-mugi pripun. Nek kula ndonga ki wis ora do dipercaya. Sebabe Wong rusak. ning mboten apa-apa sak ora-orane ora ketang sak menit mesti wonten saene. Sae. Nggih. Doanipun Ha iki mau sae ngoten. sae. Matur suwun Pak Marwoto. Dalam. Niki kathah ingkang sami rawuh wonten ing papan mriki. Menika wonten Pak Laksamana TNI Purnawirawan Yudo Margono SE MM CSFA dan istri Veronica Yulis Pri Hayati menika rawuh. Wah, murah dikandani. Ngop. Ya kuwi dikandani kok malah dikandani. Sak kelas. Oh, Kowe kuwi Ah, seangkatan kali panjenengan disebut? sak kelas. Oh, sak kelas. Kelas napa? Gedung film, dadi padha-padha nonton film kuwi sak kelas. Nduru mangsane aku cah pendidikan aku kene ya. Matur suwun. Nggih, sing rawuh sinten melih niki Wonten. gandeng kuwi mau Pak sapa sing Pak Yudo Margono. Pak Yudo Margono. Nggih. Beliau- Keluarga besar Yayasan Nala menika nggih rawuh. Keluarga besar alumni Akabri tahun 88 Oh, niki? utawi andalan menika nggih rawuh. Kolonel Marinir Hafid Indarwan Komandan TNI Angkatan Laut Yogyakarta rawuh. Ana riki. Nggih. Bapak Agustinus Sulistyo Jati anggota DPRD Bantul ugi rawuh. Ah, rawuh. Nggih, matur suwun. Bapak Anton Yulianto AP MIP Penewu Sedayu ugi rawuh. Matur suwun. Kapten Infanteri Agung Prasetyo dan Ramil Sedayu rawuh. Kathah ingkang sami rawuh. Bareng maca bingung sisi bunek sing kathah sing sami rawuh. Lah mungkin nak kleru leh kula nyebut malah wah jan. Mulane mbom dikeki kaca mripat. Nganu napa? Mumet kula nggih kacamata. Mumet ki mumet ning kacamata apa mumet le tuku? Loro lho niku perkarane. Mumet le tuku. Nah, rak digenahke. cetane ngono lho. Nggih. Mula napa-napa niku kudu disiapke. Ngelmu siap niku penting. Nggih. Nika anu putrane Pak Seno putu jenengan Pak Marwono Mbah Oto. Jak omongan nika. Halo Mbah Oto. Halo Mbak Oto. Aku dhisik nyambut gawe karo bapakmu, nyambut karo bapakne Gading. Saya nyambut gawe karo anake. Nek ki mbuh wong endi ra ngerti aku ki. Kula pekathike. Oh, Riyen. riyen zaman niku. Piye? Ger? Nak Mas? Alhamdulillah sehat, Mbah. Amin. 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 Wis ndeyang? Gangsal. Wah, elok. Wis. Lulus nek iki lulus. Omonganmu ki tenan apa ora? Wih lah. Nggih boten. Ora wani aku nek Mbah Oto iki. Ora ketenane wis di pacar apa urung? Dereng. Wah, Dereng gangsal. durung 5. Dereng. Aja ngawur kowe. Kaya simbah ki lho. Tertib. Minimal 7. Oh, Wong kuwi karo putune ya sing andane sing apik kok minimal 7. Wong cah saiki karo aku ki malah pinter sing cah saiki. Nek dhisik ki layang-layangan kuwi wis kendel. Ha saiki rung-rung wis idol nomor HP. WhatsApp. Monggo WhatsApp ki sesuk kadang-kadang nyilakani. Nyilakane piye? Ha nyatane wingi lek Marto kuwi bapakne lara wudenen takon Pak Dik, niki bapak wudenen niki lek mari dinapake plotot matane aku ya menengo to. Lho kok diplotot matane? Om wudun ki kan diplotot matane wudun.
Heeh. Sing diplorot matane bapakne dadi kasus. Iya kuwi jenenge salah persepsi. Lah ya mula kuwi, mula niki tas saiki luwih iso ora sanggo titik komoe bener. Nek nyatane kaya kakangku Piye? rekane arep melu masak tulisane masukkan 1 sendok makan garam. Le maca dipedhot mergo tulisane beda. Masukkan 1 sendok selehke makan garam, garame dimplok lho. Nek gebras-gebras. Mulane kuwi. Dadi kudu ngati-ati tenan Ngati-ati. maca WhatsApp kuwi. Masukkan 3 sendok, sendoke tegurke. Makan tepung. Nah, sing dipangan tepunge, sing terakhir bubuk lombok. Masukkan 1 entrong, entronge lebokke. Bubuk cabe, dipangan gabres-gabres. Teknologi iki nek ora iso bijaksana, ora iso titis le nganggo. Rekoso. Lah ya makane kuwi kowe kudu ngati-ati kaya sampean iki wong tuwa ya nek radong ki tekon sing do. Nah, leres niku. Piye? Bener piye maksudmu? Anu niki nganu Pak Marwoto. Aku wis ngerti acara bengi iki. Mboten Pak Yudo Margono badhe nembang. Weh, Ngoten wong ngendikane Pak Yudo Margono badhe. Pak Yudo ki sing sak kelas karo sak kelas kalih panjenengan. Iya ning gedung bioskop ning Teges iki sak kelas. Katuran minggah wonten panggonan. Beliau ki ya titis perkara wayang. Oh nggih nggih. Iki nek ning wayang wong dek ben kan beliau panjenengane gelar wayang saka beberapa angkatan karo pejabat-pejabat eksekutif legislatif karo 4 angkatan. Oh, ngoten. Nganti mlebu Guinness Book. Oh nggih nggih. Guinness Book. Guinness Book. Niki Iki diaturi. Nggih. Monggo Pak. Kanca-kanca nyuwun serpek. Duduk. Duduk. Tarane ngeprak ae. Bapak Yudo Margono monggo katuran minggah wonten ing panggung. Kang dalu, Pak. Kang dalu. Badhe Marwoto. badhe maringi sangu malih. Kulo nek Dhewe ra waton ngomong lho. aku nang Jakarta iki mesti ngadeng panjenengane. Nukani sangu berarti sing nembang jenengan. Malah mboten, Pak. Mangke Berarti nek sing kula nyanyi jenengan ngaji kula. kula nyaosi panjenengan. Nggih lah kula ket nyanyi. Tegelno, Pak. Kok panjenengan kok semantenipun anggenipun nganiaya. Nggih lah sakniki kula pun pensiun ya. Menika mboten Nek riyen mboten. mboten perkais pensiun kalian mboten, Pak. Kawicaksanan. Oh ngaten.